Mori ra ono tebune ku lho, runtung-runtung ning kono nganggur. Gek turu kok roro ambekane kula niku sesek. Sesek bareng mata melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Gek oyok-oyokan angin. Iki tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi, Nduk. Wah, dan saya gede awake ya. Yo, Nduk, nggih nggugah semangat sakurunge aku ngaturi Cak Julang utawa Mas Julang. Kowe nembango nggih gebrak swasana, Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Heeh. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga par staf karyawan ing PG Rejo Agung Baru tansah nandukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejo Agung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Niken Salindri. Dados ayo. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi, Nduk. Wah, dan saya gede awake. Heeh. Terus malah saya cantik kaya ngono, dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya. Adate video call, WA, saiki belas mbuh cah iki nyapa. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane. Ayo. Bu Kesi tau ngamuk karo aku. Masa? Aku iki lan dolan HP ning kamar. Dheke turu. Iya. Bareng tangi nuwangis, aku digabloki. Lah piye? Jare dheke ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. So ngawut ngono modele lek ngimpi. Mbok lek ngimpi ngangge aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya urung. Eh, anu ora. Lah iya. Luar biasa. Yo Mas Jolang, coba nggih gemene wektu. Ayo. Men pinarak ana pepanggungan. Ya. Ditumpake prau layar. Ya, nggih. Dasare ya mangsa Jawa kok. Ngono. Men ora klelep tumpake prau layar. Yuk, monggo dados Cak Jolang CS. Yo. Sehat, Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah, pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun, matur Tegesipun nuwun. Kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru Oh, nggih. ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun alhamdulillah. pinanggih kalian kula. Seger waras nggih, Mas. Nggih. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to? Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih, kula tetep semangat. Napa Guyub boleh? Rukun kompak Oh, menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Oh, nggih, Mila saking Ora menika ya ambek dipun iki ae. contoh. Wes. Ora kasil salaman mbek kono ya ambek watu Azharawat tau. Oh, kaya watu Hajar Aswad iku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lengo putih. Mosok lengo putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang wudale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Mediun, wonten PG Rejo Agung. Baru. Oh, baru nggih lah ngoten nggih, Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampean iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki, penonton-penonton ket ko mburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangling, Iso. berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku, mriku. Iya, do nyuwun foto. Eh, iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngene ngono kuwi. Kok dadi film Kian Santang iki lho? Oh, biyen yo ganteng kok, Le. Lah sampean biyen ganteng. Ah. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene? Acara tahun baru kebledosan mercon, jadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng, dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged Lah ngoten? iki goro-goro kan manggone ning gone PG Rejo Agung. Baru. Di bengi ning gone bakul rokok, iki ning bakul gula, aku nganti melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk, Tumpuk-tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong, ngantek sing gede-gede kok do ora ketok, do ora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah nggih, Goro-goro sapa? Dik Niken. Dik Niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek, wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti, umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe, sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe, le sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek di jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu lho. Sampean kok Iso saged kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk, urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah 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 walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta, Mas Niku sing Cake? pinggir njaba dhewe niku kan Mbak Lia Sundari. Weh. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Weh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Iki Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah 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 alah. Jare bojone jenengan ya sinden, Mas Sulang. Nggih, riyen sinden, Pak. Nggih. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Lho, sebabe? Ah, nyindene ning gone panasan ora oman terop samber bledek. Ning nuwun sewu, Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja Lho, kandhake wong. Ora masalah. Kok Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Lah iya. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Lah, piye? Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki, Pak Cahyo. Kalih garwane nggih Nggih, serasi. wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa niki. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ora romantis. Lah, oh, lah kok digandeng terus? Lah kene tak culno njukuki sembarang e. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket, swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sin-sini lho. Lah, pripun? Dagelan rondok kondang. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam do mara we. Piye? Jebule golek laos ngene. Lah ya ning supermarket kok Kene golek kok laos. jarene komplit, golek laos we ra ono ning we. Sampean kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbah-mbah sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampean ya urung lahir ya. Lho alah, aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sakanca. Lah nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyayine langsing-langsing ning jebule mame aki-aki. Kok mame aki-aki. Mangko 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho, Pak. Iya. Pas Surya niki cantik-cantik, Mas yo sepuh ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki, nom kabeh. Mboten enten sing sepuh. Ora eneng, nom-nom Iki kira-kira kabeh. sing loro iki yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom, mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu, sing kandha iku sapa? Lho, sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Eh. Sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah tur disorot lampu. Lah mau ning transit ke ro dhewe dastere ting klewer. Wah iya, ape salin aku ngantek pangkling lho. Barang gek metu kaya widodari. Yo, iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira, ngadi busana lho. Lah, nggih. Wong wedok iki angger sansaya rapet, kualitasé apik, regane larang. Walah walah, tenan ya, Pak. Tanggaku kae gak gelem rokane 25 sak glethake we. Kok tangga ora gelem? Sik, jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Jolang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah. Hah, ketoke ra mungkin. Lho, sing jenenge upama ki piye to? Upama kok. Nun sewu lho, Pak, kula nek Piye? bojo ayu sirian. Lho, tek aneh men. Aku lho cemburunan kok nek aku bento. Oh, wong becing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ha, Cina. Lah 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 tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale, Mbak, ndi ngoten ke kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri Pak yang Jolang. kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Tek iso ngono piye? Lho nggih, nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa, wong jenenge wong kekeluargaan lah hubungane karo kerukunan tek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Sepele piye? Gek turu kok roro ambekane kula niku sesek. Sesek bareng mata melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Ge oyok-oyokan angin. Angin. Ngono lah, aku ya sesek, deknen ya sesek. Ngono. Ning alhamdulillah wong saiki juk tanggapan rondo rame, saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untu lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rego larang, sing transparan regane 16.700.000. Walah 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 walah. Hati-hati lho, Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan, saiki malah tomat tukul, lombok tukul. Cangkem iki kaya pot ngono. Kono tomat tukul, lombok tukul itu. Akhire bojoku warisan, apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye, Pak, piye? Aku isin lho, Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gawane Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor 2, Mas, sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng tenan iki. Ayo. Go ning Singapura. Gawane Singapura. Arep nyepot. Dokter telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok, kadung nemplek kuwi lho. Udah nempel, tidak ndak bisa bisa dilepas ini gimana, Mas Jolang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sandase, aku muni ngono lho. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah. Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Lah, kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo PG Rejo Agung. Lah pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain, termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk PG Rejo Agung. Oh. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga, sinden, dagelan kondang kaya apa lek ora ana sing nanggap ngowoh, Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ra ana tebune ku lho, runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur, berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa, nggih. sedekah rasa, dana rasa. Lho, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Bayi. Piye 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 piye. Seorang gua belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Oh. Berarti blok warnanya sudah ke kuning keemasan. Kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane-man wayahe ngetut ngene iki. Nah. Ngetut. Kok wayahe ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek sing Dijajal. ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih, Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune mrongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah Mas, wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo yo gak raine wae kok. Lho, lah apaan? Sampean aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek iki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo iki gak raine. Lah apane? Kok iso ae lho ya. Apa jenenge apa meneh karo walah lah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nun sewu Pak, niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten, Pak Cahyo Kuntadi, balik metu. Lah terus? Terus Telepon Pak Samsul, "Pak, pripun to Sherlock kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi, wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo." Ijane ya Yoyo apa Cahyo Kuntadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahya Kuntadi, ning akrabe wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Oh. Kene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya, dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing Utang. Geh mumet nih. Kok iso utangan Ah, piye? Nama peminjam Cahyo Kuntadi, bareng ditagih tanggane, niki daleme Pak Cahyo mboten, niki daleme Pak Yoyo ngono. Asik nagih melok mumet ngono. Iki awake dhewe iki tanpa guna. Iki awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Mediun Laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Wih. Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Wah. Cublak cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, Ya. dados. Mbak Dian sing pundi niki? Wah, sugeng dalu Mbak Dian. Sugeng dalu, Pak Jolang. Nggih, nun sewu, Mak Cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke Ana apa? ngeterke tanggoku to, Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki, bareng ngerti hasile mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ah, ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho, petugasnya piye petugasnya? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. Mboten kleru ngoten. Piye petugasnya piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho, ning gone TV kok gambare rambute rambut tok, terus gek lambene iki mujur ora mungkin to, Le. Lho, petugasnya iki piye? Aku muring-muring karo petugasnya, pripun iki hasilnya kok ngeten? Jebule petugasnya lagi magang, kamerane kurang mendhuwur. Lah apa to? Lho, jebule Ya ya. petugasnya iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang Kamerane kurang mendhuwur, barang mendhuwur lagi kotak, oh, ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok, aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugasnya apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Piye? Nun sewu, bayine sehat to, Mbak? Sehat. Sehat. Nun sewu, tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ah, motone awor nglumpuk ngene iki ya ora Lah pantes. iya, kok iso motor mosok Mulane dhewe-dhewe. Semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh, nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten untuke. Oh, ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Kok iso? Ngene bapak kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Lah, Apa? ah, ngantek nglumpuk ning kene wi. Lah kan iki ya padha ae. Mosok wong ngantek muntuk barang. Nggih wonten untuke ya. Lu ala-ala mulane bapak Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu menawi ketuban. Banyu ketuban. Tuban apa Lamongan to, Pak, kae ngene? Eh, banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh, nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasane ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya, lah iku bentuke terus nganti piye ya? Ayo modale kaya wah, iki padha ae. Mangkel aku. Bareng ra duwe kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka papat, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. Jiro lu papat nembe 40 Mbak, jiro lu papat, papat lima Mbak. Ora pegel. Itu waduh aduh aduh, jenengan ini belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho, mboten lewat dalan ngono. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Sesar. Dik nggih, nun sewu, jenengan iki rak disesar to. Nggih. Lho. Jenengan pun priksa melih mboten? Sampun. Dik nggih, aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar njahite kerapeten. Piye? Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit, Sing disesar mboten. wetenge Lah sing dijahit. bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Alah ora. Apa nek bayo piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum apa urung usum dokter, urung usum puskesmas kok le. Lah iya, terus? Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Pangetan. Era. Bagian gandeng jenengan wis magister seni, ucapkan selamat sukses untuk PG Jagung. Iki yo Madiun. Ayo. Nggih. Nggih. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing hajar awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak. Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah kene Lah, kok sing napa? Lah kowe muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo. Aku melu. Iya lho. Ora. Lah iki enten pamundhut. Nah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petungrejo Nguntara Nadi Magetan. Nggih. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nggih. Nah, Lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Tek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. Ayo. Ayo Chandra. Salah, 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 salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh? Oh, alah. Aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Baik. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin ya malah. Iya nun sewu, piyayi loro iki nun sewu. Piye, piye, Pak? Alah, pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau duwe bojo ayu tur model ngene iki Oh, ngoten to. Nggih, pun Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Eh yo kalih anake to yo. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Eh. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur Kuwi pira sing angel kok? disapa sape. Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem bako. Kok iso mendem Masa bako mendem piye? bako? Cah bayi kok Lah mendem gara-garane bako? apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere, kok bisa kejadian seperti ini, Bu? Kemarin tuh habis bapaknya langsung tak miknya anaknya. Pengedan lho. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyin dipun aturaken. Nah. Sambung wanci dalu Mbak Dian riyin, Mbak. Nah, Emanipun Yayi Wasakrami Pama Turun Soning kang Hanggarwa. Ah, suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. Bangah. Wong ayu rucit wae. Oh, oper Mbak Chandra Mulya. Aja kalah no. Nggih. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyayi sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah aja nek rekake tenanan piye? ngono wis ah. Ma, aku duwe bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lah nek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku. Aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya toh. Lah kenapa? Lah untune kecantel ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada, Mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lah kaya ngono kuwi jajal. Gene. Nah, gandengan piye? Ya, kowe Eh ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten mriki to. Jenengan tangkleti. Bapak Ibu, kula kali lek Jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa Yen to? kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok itu. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Brandene. Sing apik, sing apik. Ah, pipine halus sing ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok no. Amin. Kira bar. Ora apa-apa, bros kok iso meling-meling Lah ngene. lah lah, ya ta matane. Yo. Kero no. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Nah, Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul nimas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. Lah Piye iya. to Mas? Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek arep Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok wong-wonge wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh? Kaya ngene iki Kian Santang. Alah, alah Kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye piye piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Lah, ta? aku wedi kono kok, Nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek omahe Bae nunut. Nunut. Lah iya. Jenak. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Itu. wanci dalu. Kene ya. Ya. Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lah sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya, mau disuguhi godhong pelem barang mrene. Ngene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo yayak, Nok. Plek. Plek. Tanono. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuhi 50. Ya. Gaya Ayune ibu kaya ngono, isek. 50. Tambah 50 iki lho sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba coba. Ayo. Alah, alah. Ah. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to, lagi dienggo watuk ya mencolot. Yo Nano nano. Ya nak. ngerti dhewe. Tanono Dienggo watuk mencolot. Ingkang rubeda nyuntak tresna. Yen mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Ayo, Mbak Sirah. Gambarmu uga Yoga-yoga kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Walalah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Wah, Nggih. pitike mau entek sing isih urip bareng kok, Mas. Kok iso? Ya dibelengko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, estu payung-payung disiapke. Nggih napa? Nggih payungan. Ah nggih. Yo telaske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika mesti bagya mulya. Juru lahir Putri Sulistya terus bisa nyuwara bika. Sudah tidak diragukan lagi kualitas-kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto, Mas Jolang. Nggih, ngestoke. Kanthi dawuh, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. Salam. Mas Cahyo Kuntadi, matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 PG Rejo Agung baru. Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah Amin. dan menjadi Amin. barokah. Amin. Gusti ngijabahi. Tolong minta gending Kutut Manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah, iki niki kula selake rumiyin saderengipun genduk Niken. Nggih. Nggih. Ya Nong, diaturake klangenane Bapak Yuswanto, aturake genduk Winong Nawangsih kanthi Ninggal Katresnan. Lah iya. Cocok, cocok, cocok. Katur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga, matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo. Hey! meriah untuk Winong Nawangsih. Niki nggih kasanah budaya, Mas Jolang. Oh, nggih, leres. Gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Bilih nuwun sewu, saderengipun Niken tampil yang penuh dan full, ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah.